Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajuzu lan orah wenang, tidak boleh opo ayyabi'a yen to dodol sapa al-wakilu wakil, orang yang diserai, bai'an kelawan dodol, mutlakon kang mutlak, min nafsihi saking awak dhéwéne wakil, wala min waladihi lan ora saking anake wakil, as-shaghiri kang cilik, walau sarraha senajan wus njelasaken sapa al-muwakkilu wong kang makilaken lil wakili maring wakil, fil bai'i ing dalem dodol, minas shaghiri saking bocah cilik, kama kaya keterangan kala kang wus ndhawuhaken hu ing ma sapa al-mutawalli imam mutawalli, khilafan kelawan nulayani, lil Baghawi kaduwe Imam Baghawi, wal ashahu utawi kaul kang luwih sahih iku annahu sak temene wakil iku yabi dodol sapa wakil, li abihi maring bapakne wakil, wa in ala senajan mendur sapa abihi, wali benihi lan kaduwe anak lanange wakil, al-balighi kang balek, wa in safala senajan menisor sapa ibnihi
ilam yakun lamun hus ora ana sapa ibnihi iku safihan wong kang kumprung wala majnunan lan ora wong kang edan fa in sarraha moko lamun jelasaken sapa al-muwakkilu wong kang makilaken bil bai'i kelawan dodol minhuma saking safihan karo majnunan soha moko sah apa baik jazman kelawan pasti wala yuqirru ya idomah yuqirru lan ora kena ngakoni sapa al-wakilu wakil ala muwakkilihi ing atase wong kang makilakene wakil falau kala moko lamun makilaken sapa muwakil syakhson ing wong siji fi khusumatin ing dalem para padu lam yamlik moko us ora miliki sapa syakhson al ikrara ing ngakoni alal muwakkili ing atase wong kang makilaken walal ibra ing bebasaken mintainihi saking paotange muwakil dudu utang paotang duit no wong walasul halan ora ing akad damai anhu saking muwakil wa qauluhu utawi dawune musannif rupane dawuh illa biidnihi angin kelawan idine muwakil khobare iku sakitun gugur fi ba'din nusahi ing dalem sebagiane pira-pira telodo tulisan wal asohu tawi kaul kang luwe sahih kang luwe bener iku annat tauqila sak temene makilaken fil ikrari ing dalem ngakoni iku layasihu ora sah apa tau
yang kemarin. Orang yang disuruh menjual atau membeli, contoh Zaid ngongkon bakar digawani duit tuku sepeda, atau sebaliknya Zaid ngongkon bakar kongkon dodol sepeda. Paham? Berarti Zaid iki pasrah wakil yang bakar. Zaid ini namanya muwakil, bakar namanya wakil. Nah, bakar ini atau wakil tidak boleh kalau disuruh menjual dibeli oleh dirinya sendiri, tidak boleh, harus pada orang lain. Kenapa loh? Ketika bakar diserai dodol sepeda mbek Zaid, berarti sing dodol ini bakar, walaupun bukan punyanya sendiri tapi kan sudah diserai. Berarti sing dodol bakar. Kok ana wong dodol yang awake dhewe ndak sah. Malah guyon. Ini saya punya HP. HP ini punya siapa? Ya punya saya. Tak dol yang saya, ndak boleh ndi ono. Iki HP ya saya, ini HP saya. Iki HP-ku tak dol yang awakku dhewe wis. HP-ku tak dol yang aku. Ya ndak sah, harus jualnya pada orang lain. Lah, ketika bakar disuruh menjual sepeda oleh Zaid, yang akad kan bakar karena sudah diserai. Kok dituku awake dhewe? Tidak boleh. Atau dituku wong sing diwaleni juga ndak boleh. Bakar iki duwe anak edan, utawa bakar duwe anak sing cilik, tapi masih cilik akeh duwike anake iki, masih edan akeh duwike. Paham? Bakar diserai Zaid kok dodol sepeda, didol nyang anake sing sik cilik, didol nyang anake sing edan. Ndak sah. Kenapa? Karena walinya dia, walinya. Lho kok akate ya apa? Lho nggih disade teng anake. Lho anake sing cilik, anake edan ndak iso akad. Sing akad ya bapakne, padahal bapakne sing diserai karo Zaid. Ngerti paham ya? Ndak boleh. Kecuali anaknya sudah besar. Paham? Bakar iki duwe anak, wis rumah tangga. Diserai Zaid bakar dodol sepeda yang Pasuruan. Ki api sepeda iki, sepeda Zaid iki. Aku kok dodol yang Pasuruan. Sing coba tak takono nyang anakku. Anake wis tuwek, wis rumah tangga. Le, endi bojomu? Kene karo bojomu kene. Iki lho bapak diserai dodol sepeda karo Zaid. Regane cek murah le jare Zaid kok ngedol sakmene. Pola dituku kon. Oh nggih pun Pak, kula ndak apa-apa. Berarti bapakne sing dodol minangka wakil Zaid, sing tuku anake, tapi anake sing wis gedhe, ndak apa-apa. Paham? Paham? Tapi lek dodol yang awake dhewe utawa dodol yang anake sing edan utawa sing cilik, sing akad ya awake bakar, sing dodol awake lho, itu yang ndak boleh gitu loh. Wallahu a'lam bishawab.